jumeneng. Iki mang sing dikersake iki ana loro sing kudu diatur. Kuwi oke yen kandhane. Tak cuplek-cuplek siji-siji. Nggih. Ana cinta tak terpisahkan permintaan dari Mas Andre. Oh ngono. Ana maneh Mangku Pura. Mangku Ular. Nggih. Aku jane iki kae yo nggo wakil. Nggo wakil. Hop sik. Aku mang yo nampa sasmita teko kanca-kanca tukang parkir. Nggih. Nyuwune lagune gelo. Gelo. Lah nggih Mas ngokno aku rene iki kene nggawa wakil. Sapa? Mangsamu kembaranku to ya. Endi no? Nggih. Kene ndi ya piantune? Monggo Dik Win. Lho. Kleru to? Piye? Dik Win ndi? Kok dilebok neneh. Oh, mboten enten. Eneng Mas piantune teng lebet griya. Dik Win. Nggih. Mati. Dik Win nika lho, Dik Win panekan nika lho Mas. Ketemu mantan pacarku yang kene aku. Lah nggih. Menjenengan ki piye to? Nggowo gawen ora. Padahal berharap lho kae. Saumpama gagal oleh Dik Wini sak anak-anake telu tak gawa kabeh. Piye? Monggo Mas. Jenengan aturi menawa. Ayo Mas, sepote kanggo Dik Wini panekan Mas. Daterke Mas. Oh, bebek Win. Ayo. Oh, ya. Mataku lho wis ngatur ora ketok apa mbles. Kok andene ngali kok teng mriki. Lah tapi lali kaya 28 taun ya, Dik. Kayak 28 tahun. Persis ya aku ora rusak. Wah. Tuh. Jebule mantan pacarku. Beda. Merbat. Terus di aku, Mas. Kijane babone karo kutuke sing ndi ta iki? Kayak-kayak adik karo mbakyu ya. Lah nggih niku adikku lho. Monggo, monggo Dik Win. Lah. Lah kok nyedak-nyedak karo topik studio ki cedha to. Mangke riyen to Mas. Yang ngene ngendikan mbok yo sing cedha. Pripun? Kurang cedha. Kula niku kebak kaweruh tapi bingung arepe ngutarake dalane ndi ngoten. Nggih, Mas Gantol. Kula ten mriki nampung derek anyeng kuyung ugi paring tuh nggak pangis tuh dumateng nyanipun anak kula kekalih Dika. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah ugi warohmah. Allahumma amin. Ndang duwe kaya lintang yo le. Dika, sampeyan didaku karo Mbak Win ki anak kula nang berarti ya anakku juga. Nyela aku bapak ya. Oh lah. Lha iki mantan pacarku ya, Mas. Aku ya lali nek penyan ki pacarku lho, Mas Gantol. Ya yes, mergo wis pedhot. Mas Gantol, menika durasinipun selak wengi, kala wau wonten gelo nggih. Gelo sing ngersake tukang parkir asmane sapa Mas Dika? Mas Slamet. Bagong. Jek, ning kula niku jane ya gula karo menusa sito iki. Pun kaplok mawon mboten napa-napa niku. Monggo, Mas. Yes. Kula mboten saged nderekke jogetan Mbak Win nggih menika papan panggenanipun kirang prasaja sajakipun.
dasare saku pak. Dasare sing ngendang niku. Tianton sing bagus dhewe. Nek dhewe bagus. Lah nggih, sing bagus dhewe yen ora dhewe ya ora bagus kaya. Kayang ngene lakonku. Lagunya yang gampang-gampang saja, cinta tak terpisahkan, oke? Oke. Iki aku nyidam iso duet karo bebek Uin ki wis tahun-tahunan lho. Sabare kaya pisan iki rong temen. Wis sampe ning Mbah Uti kok bebek barang. Ora, wong awake dhewe iki piye?